Cirolo. Yo, ayo. Ulo, ulo. Manung tempe rasane koyo malawo sate warga RT loro pancen paling oke ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu warga RT loro yang selalu ku rindu asane kuyup rukun wargane ra usah mencucu RT 2 siap maju babatan siji-sijine kita pada RT loro berjuang opo anane kita pegang letre wis aja sumelan atiku ora bakal timbang ibarat koyo desa Kabupaten RT 2 istimewa. Inilah penampilan dari RT 02 Babatang Waromoto. Semangat. Mangan tempe rasane koyo mangan lawo sate warga RT loro pancen paling oke ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu warga RT loro yang selalu ku rindu punya tenan rasane kuyup rukun wargane ra usah mencucu RT loro siap maju babatan siji-sijine kita bangga RT loro siap berjuang opo anane kita rapekan letre wis aja sumelan atiku ra bakal timbang ibarat koyo lingkungan babatan RT 2 istimewa babatan siji-sijine kita bangga RT loro siap berjuang opo anane kita rapakan letre wis aja sumelan atiku ra bakal timbang ibarat koyo lingkungan babatan RT loro istimewa ibarat koyo lingkungan babatan RT loro istimewa RT loro istimewa. Ketika